Siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Wong dipadakan Sulawesi arep ada bijaknya Panado. Amrio. Jadi ya wis ngetok belajar ya cara-carane deleng naik. Adik, Pak, setiap aku dikasih tahu ya. Ya. Jarak jauh niku saged, Pak. Sakit. Sakit, Pak. Aku buka Facebook ku lho tekan ke Pak. Padahal dongane. Iya. Nek doane kan langsung bisa SMS. Winone berat banget ya, paru-paru jantung terus. Yang tadi Masa iya lambung gatel wis. Ini kayak wis Niki kula sen gatelan no keng pari wit pari anu mboten sel anu klamben sih cokane. Nang sawah tau klamben. Klamben. Enggak pakai baju yang Oh iya ya Pak. Nek bapak ketemu sehat dasare iki. mboten, Pak. Sing jelas geger, Pak. Iya, Kocok kesel. Karena nyambut gawe Nggih. maksudnya. Kawit niki lah, kawit tiba teng motor niki. Iya. Oh, pinginane wonten sing saking Kebumen wingi Dipijet. Tiba kawit kelapa ping pindho. Ujarku mijet iki. Lah ya kesampek tapi urung jodoh. Moga-moga teng mriki jodoh, Pak. Iya. Monik sing saking Kebumen mon wingi 95 pon. Dene kita teng mriki alhamdulillah. Masa anu edek ora kemenangan. Alhamdulillah Pak, kula pijet teng mriki semari. Iya, baru sekali ya itu. Iya. Gitu. Semari. Kalau tiba kan gelugu ping pindho wis tekan ngendi ora. Mulai kesel terus ndikne lara pegel mut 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 mut. Nggih, makanya makan obat ini Pak. Anu jalanan tiba. Si saksi pengen ndi? Waduh. Nyari aku di pojok. Kamu suruh mandi malah. Nanti makan aja belum. Belum lapar. Ini sih bantuin sih satu. Jangan dilihatin, Sir. Belum mesin. Oh. Tadi komplain orang. Kapan kok aku gari mindo nih men lemes di situ rate, dadi ora kesuwe. Orangnya orang ngerti, orang ngerti. Lemes nadi sih, kan kok sing bener. Ini gatel apa? Kuliah Mas. Anu carane mung sawar tau katokan dawa. Ora tau lengenan dawa. Dadi kenang kadamen sih. Ora apa-apa kan jadi kuat. Untuk gatel mau ngapain Mas Ide? Anu ora betah nyung nek katokan dawa. Malah kuat cara aku kono. Aku malah satu katakan pendek demi bojo. Ora tahu aku malah katakan. Celana pendeknya lagi basah, lagi dijemur dulu. Lah celana pendeknya basah. Iya. Pengen dibuka ntar sarungnya suruh dibuka. No, ada. Juga celana pendek lah emangnya. Udah apa? Udah, katanya tuh udah tuh. Celananya celana yang seksi gitu. Aduh, ya Kayak orang penonton ya. Pakai celana pendek lah biar enak ditonton katanya. Itu udah dibuka tuh celana panjangnya. Ntar jendol loh. Jendol di komplain juga. Nah, komplain sih temenku aneh. Kali-kali kan nanyain tukang shootingnya, masa tukang shootingnya nggak pernah ditanyain. Tukang shootingnya nggak kelihatan. Kalau kelihatan kaget. Empat tukang shootingnya empat. Berat ya. Keselan kita menan ya. Keselan ya pernah-pernah. Waduh, pokoknya sih jan luar biasa. Ini pegelet pol Iya, apa? Nah, temenan Pak. Tukang cari. Kerja kuat ya, kerja keras jenengan ora apa-apa. Kenapa kan kudu dijaga. Panas juga ya ternyata. Lagian pakai sarung. Aku kan nggak pernah pakai celana pendek sih. Masalahnya masih tidur lu celana pendek. Putih lah orang badannya aja gua putih. Putih lah. Varianto mah putih sama. Pasiennya juga putih. Hmm. Pasiennya apa putih gagah ganteng nih. Coba kalau jadi orang kota udah kayak di artis. Tiap hari kesama begini. Aku senacul tadi. Senacul. Berarti kan melas. Iya, iya benar. Kenapa sih kerja? Kayak ada tukang pijit kayaknya di sana 50 punjul Pak. Yes. Enaknya udah jadi Temenan. Punjul sampai tekan Pangandaran. Yang dari kabeh. Kan Pangandaran ya. Sampai Pangandaran, Iyalah, pengalaman. Kali Pucang, Jadi ngerti Pangandaran. Banjarsari. Daerah Cilacap malah sering. Jadi sering tukang bayi kayak depan bayi ya. Ya iya tuh. Namanya. Enak banget sih emang. Oh, dukun bayi nek entak nak paling aku ping telu. Oh, Bapak bisa kayak tukang bayi? Dilus-lus tok. Apa aja bisa. Bisa. Aku nek wis tukang bayi ora marah. Wong aku nek nyengkakna weteng puluhan, ping 20 mbok ora. Bisa ngerti hati lah ya. Sak. Ping telu be ora apa-apa. Karena pijat buang penyakit. Ini belum wis ngurus. Kakak pindo gawe wis sehat ya kawin mbok melentur. Si memang ini Pak. Suafak jadi ya. Gitu kan enak celananya pendek. Ya udah itu udah pakai celana pendek. Ada aja. Liatin terapinya, bukan liatin celananya. Mana ini ya? Tuh. Tuh. Gaul banget. Aduh, tukang pijitnya gaul. Gaul gaul. Santai, bisa ketawa orang. Gadul-gadul tuh. Ih. Kayak awet muda, kayak umur Tuh. kayak umur 40. Bau-bau. Aduh. Gimana Mas Andre? Udah lihat kan? Jendol katanya. Pokoknya long Sop. long dick pokoknya. Sop. Long dick lah. Long dick. Iya. Tanya long dick tau enggak ya? Sedangkan ada orang Arab nih satu nonton. Apa-apa. Orang Arab. Orang Australia, orang Cina, Afrika, Vietnam, Afrika. Pakistan, Bangladesh. Obat Si Sanjay, seneng banget. Obat nonton. tulang. Udah dikirimin film beginian si Sanjay. Ya dikirimi. Sanjay. Kayak kerjanya ngapa tangan dewe kan bahasa Inggris. Nah, aku kerjanya urut tuh, bagus banget tuh. Minta dong videonya. Send me video akhirnya. Kasih. Beneran sakti. Videonya aku ya orang kalah karo luar negeri lah. Halo Pak Rijal, selamat sore. Gimana kabarnya Pak? Ke kantor harus apa? Orang Jakarta, orang Surabaya, Pak. Halo Mas Wartim. Surabaya. Surabaya, Kalimantan, Bali. Sulawesi, Riau, Pak. Jadi jenengan dikayakna sing nonton pirang-pirang. Siapa Pak Pak Rijal Pak? Fotonya gerainnya Pak. kenal. Ini seorang ngasal. Lah nggak bakalan kenal mungkin seluruh dunia. Pas Kecuali khusus nek mlebune nang kampung laut kenal. Heeh. Mang kampung laut aja mau ngerti nek buka Facebook ya Pak sing di HP, di HP Pak Prianto terapi. Anak Ora masalah. kirim Pak. ini. Justru menawa wonge pan kon pada sing pada rara pada pijet intine kayak gue Pak. Intinya kon pada mari di Facebook nah wong duwe penyakit, pan pada bingung. Nanti tukang pijet sing bisa buang penyakit. Kampung laut akan lupa Iya. parah-parah. Mulane di Facebook nah men kon pada ngerti intine pakai gue men kon sing pada meriang kon pada mari lho, nulungi wong pada meriang, melas. Masih pada seneng nang alam dunia, Mbok. Iya, seneng apa? Mulane men kon pada sehat. Intine aku kayak gue, Pak. Tek Facebook nang kon pada ngerti. Lah sing wong Jakarta ngerti kan wis ngerti kabeh. Iya Sumatera, Lampung. Sing ora uli nek pijat, kowe kontrole diketokna ora uli. Asal dicapeti uli ora apa-apa. Nek dibuka kontrole diketonake nang aring pihakene Kena nang Facebook. Ternyata blacklist. Ora uli dia maning. Dadi nek cawetan uli ora apa-apa, cawetan ora keton iki. Tertutup. Nah, wong luar lah bebas udah uli. Udah, Pak. HP. Ya, uli. Pijet-pijet sing. Luar kelas berat ya. Iya, nang Indonesia apa sih? Sing nganggo Iya, piye iya. lah intine. Nek cawat sih bangsane kayak iki sih ora Isu. masalah iya. Soalnya lagi buang penyakit. Nek dipijet nganggo celana pan ora bisa buang penyakit kayak iki kepriwe. Bahkan pasiennya pan perlu penyakit hilang. Kira kono pegel banget lagi. Iya, gini. Oh hilang kabeh. Tenang bae. Sip ke sebelah ini sih. Nah, kita lumayan belajar cara wong tanduk. Dek. Komplain yang mana? Ya lah sing komplain lah. Komplain siapa sing komplain Komplain. anu carane kene ana sing pusate ya, Pak. Anak cara kuwe nek kena punduwe. Iya. Nang canding. Wis ora kuwatir. Model apa wis ora kuwatir. Bahaya, aman-aman aja. Ana wong ini pijet iki, Pak. Jadi Ana sing komplain. Pijet wingi penyiksaan nang apa? niku nang aring Facebook pan ngomong. Wingi pijet wong tiyang Cipari. Penyakit hernia, asam lambung, penyakit emah wis pirang tahun. Pada diobati sehingga pan wetenge blebek. Nah, aku gelem bener nang weteng pan jam-jaman. Bener ih. Lah, enggak apa-apa jamur. Oh, ketarik jamur. Pinter ya. Kan cara nyong gitu terapi termasuknya dipijet secara kayak gini loh. Sampak loh, kan anak yang terapi kudu tetonyol litok ya, kan anak. Refleksi. Iya kayak modelnya kan termasuk terapi lah. Ya kalau di gini nih refleksi kan. Iya, terus di dari sini, ini titiknya sini. doang. Iya. Iya. Ya maaf kurang seneng bahasa sore. Kayak Mas Imin yang dipijet kayak wingi nyong deleng, wih mantep pijet akeh gitu. Waktu itu dulu ya. Iya. Kena kabeh jadi. Terus kena kabeh. Terus cara wonge karo jampa-jampune iya. Kadang refleksi pakai kayu. Iya, biar nggak pakai sakit. kayu yang tonyol-tonyol itu. Lumayan kan pegel ya. Ini kan lagi lab, Mas, ada deketin ke Parianto. Ntar nggak kesorot dong pasiennya. Iya. Tenang bae. Tepat. Ya kalau pengen dekat ke sini, baru dekat. Pijit baru dekat. Kalau nggak dipijit jauh. Pengen dekat ke sini lah. Iya. Pengen dekat. Cuma ngomong doang mah orang juga bisa. Masa disuruh nyorotinnya ke tukang pijitnya doang? Nggak boleh. Sama siapa? Oh, karo pasene. Katanya kameranya deketin ke Bapak Rianto. Oh, katanya. aduh. Tadi Bapak Dan lain itu. keluar ya, Pak. Iya. Lain persepsi dong. Kita kan buat lab. Ini kan buat umum, bukan buat pribadi. Buat pribadi ke sini. Tak deketin Pak Rianto. Baik. Pasti dipijit. Kalau sini pasti di lu si pijit. Mau main apa? Momen apa sih? Tembak-tembakan siapa? Kayak bahasa Tembak apa-apa. F16 apa? Apa mulai ditarik? Mau disodok apa mau nyodok? Ditarik sekali aja udah nggak Udah siap no. bisa ini bergerak lagi. Nggak pakai Mas Andri. Dia emang nggak punya. Punya apa? Cawat. Oh iya. Nggak punya sahabat ya. Iya. Mau melihat sahabat. Makanya celana pendek kan. Kadang-kadang kalau kesini boleh dibeliin biar punya. Sahabat aja nggak pernah dipakai, digantungin aja. Rapi kalau hubungannya sama jerawat itu bagaimana? Sahabat tantok kayak merobol. Itu kayak merendung. Merobol ya. Anak urip yang merobol. Merendung apa ora? Sing terapi bareng kae Pak, bareng Pak siapa ya? Sing jenengan nganterna Pak siapa? Siman. Wasimin. Wasimin bareng Pak Wasimin senduk subuh. Bareng persis. Bareng. Bareng. Mulai jadwalnya pada Satu hari rejeng. 3 hari. Nggih, matur suwun. Suwun, Mas. Wis rara ini wis ceria ini. Satu Karena sedih kenapa? Mungkin termasuk nang direnjok. Daerah kono kuwi kerasa banget don. Don kesel. Ya Dan gerenjel. Perlu nyot anu pegel lah ya kan not. Gemerabet sih kayak sarap iki ana sing ora Beres. Terus kerasa tangannya keras. Masih antri ya juga. Banyak tamu kan aja ya. Komplain ya. Kampung laut memang akeh sing nang penyakit nang geger. Nyuntik bejarang. Aku ora tahu. Mangan obat jarang. Kenapa nggak mau disuntik? Nggak mau. Nggak mau. Oh. Sing orang dia anak ya pengen banget dia anak. Orang dia anak, itu dia anak. Saya arep junge kon pijat maning junge kan iki. Iya. Tapi nek di repang kae masak-masak nang kematian. Ngisuk maning bae wis nek wis rampung. Ora kesuwen Pak, ora lah. Lah kira Pak. Wong wetenge gede banget wong wadon Pak. Lembut. Lah kene anak lanang wis ngono Pak. Sing penting yo kudu urusi ngono, mau biaya pira. Kene sekali terapi aku tertariknya 250. 250. Lengkap ya. Ping 4 ya, nah. Nggak pisan tapi angko ana ping 3 papan saya. Mungkin sepisan ping 3 wis semrindil banget wis lah. Wis ketone yang garis ora denger kesel. Gerak lah ya. Happy terus ya. Seneng banget tuh. Lah winane Bang penyakit hernia ora bisa ngangkat kontrole Pak. Bereh bae. Lah terus maning nek anu laki kalau sing wadon kepejuwe ora tau metu. Metune sing banyu ketok apa? Bening. Sing bening tok. Dadi kae wis 6 tahun ora ndek anak-anak kayak gitu. Bingung. Lah terus mangan bisa ora doyan. Lah siki bareng digawangene mangane rasa banget ya. Mangane enak, apa-apa mangan apa-apa enak, wis sehat. Dadi kerjanya semangat, tapi biasanya pen ora semangat. Siki pengerjaannya full. Biasanya tak ora kayak Pak, tak ibaratkan ini malah lu kuliah kerjanya ora kesel. Ora denger kesel aku siki kerjane semangat banget kayak gitu. Ya yang penyakit wis dibuangi. Muka-muka nyomari. Aku lagi gemen golek sing kayak gini ora nemu lho nembe ketok. Nembe nemu ketok gemen kunang ya sampe pirang tahun bae kok nembe nemu nang kene kayak gitu. Padahal anu PR tanggane kok kayak gitu. Ya penikel ya apa doe sih. Edek banget lah. Edek banget mbok. Kowe kroya, Pak. Sing wadon Kebumen. Mbok tuh bersiki ketemune. Tapi ya tetap ngerti ora ya, Pak. Iya, tapi dadi kan di ora. Ya malah Main jadi buat pengalaman. pengalaman. Memang kudune prosesnya kudu kayak gue sih ora. Edek ketemu. Gak enak akunya, udah gini aja. Lina wong ora tau pijet takut salah urat ya. Jadi wetenge remuk. Aja wetenge sing remuk, penyakitnya pada remuk. Oh, udah. Oh, ini ya. Oh, udah bendol. Oh. Nyari yang bendol-bendol nih, ada nih yang satu ini bendol lagi nih. Tapi super malah bendolnya. Apa ini terapinya? Kula wong seniki sing kandas banget, Pak. Ya Pak, kudu ngalami. Kudu ngalami. Biasanya kandas ya tapi bisa obat-obat, Pak. Lah iya. Kali karena corona lah. Iya. Ya berarti pada baik, Pak, kok dodol ya pada baik kok. Lah kok ora pada mlebu sih ora pada metu. Ya pada baik. Nyawa 2,5 hektar. Ih, apa ya? Mentune 4 ton. Nggo nyarutang wingi lagi arep ngene kan Iya. nyarutang. Akeh temen 4 hektar apa ora kesel gue. Ya Ya Allah. kesel lah. Ya apa kok 4 Patang hektar terus. gue. Anak lanang, Mbak. 2 juta. 2 juta. 2,5 hektar. Akeh temen ya Allah. Anak lanang kae bayar 300 ubin masih kurang 7 juta. Sing piye? Anak lanang kae pakai tanah bayar 300 ubin. Masih kurang 3 juta. 7 juta maning. Akeh temen 4 hektar gue dengar apa ora kesel banget, Pak. Ya kesel. Aku kan seneng ya Pak hasil. Biasanya jan Jos ya Pak. Jos. Mulane nyora wani cerita pernah Pak. Lagi ngalami kabeh kayak gitu. Ngalami, Pak. Dene engko anak lanang arep mangkat man.